Tipe wedhuse kambinge napa, Mas? PE semi bigon. PE semi bigon, silangan. Kondisi seperti ini sampun mateng. Berapa bulanan? 3 bulanan. 3 bulan. Rencana penek melahirkan nek lahire niku manake? Piro? 6 bulan. Sekitar 6 bulanan udah melahirkan. Wedhe pol iki. Ora pol, turu kene pol dinggo go patokan. Ora ora ngadek kene go patokan gedene. Wah. Nek mburine. Wih. Ayo nek yo semuene lek karo baku lek ketilep apa, Bos?